Selamat datang yo, selamat datang. Selamat datang Abang Mujakir, selamat datang. Selamat datang Absin Jawa Timur. Selamat datang, selamat datang para pedagang. Jogo Prabowo yo, Jogo Prabowo. Dua periode, dua periode, dua periode. Negarane ayam tentrem loh Jinawi. Pasukan tempur pasukan tempur Irfan Ari Wibowo. Selamat datang yo, selamat datang. Selamat datang Abang Mujakir, selamat datang. Selamat datang Abse Jawa Timur. Selamat datang, selamat datang para pedagang. Jogo Prabowo yo, Jogo Prabowo. Dua periode, dua periode, dua periode. Negarane ayam tentrem loh Jinawi. Pasukan tempur pasukan tempur Irfan Ari Wibowo. Pasukan tempur pasukan tempur Arifin Ari Wibowo. Datangnya lali ngono bisa. Wah, rek megek. Oh Inggris iki kok. Inggris datang lali ngono. Ae. Ae Selalalala Ye
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur puji manggya rahayu turangga tirta budaya nyuwun pangestu. Atur puji mring Kang Maha Agung mugi lestari tansaya kembuyung tirta budaya kersa amiwiti mugi Gusti tansah amberkahi. Hae hae slow hae hae oh hae hae yeah. Pinarung ladrang gliyongan laras lendru pada tema nyuro hangi ringi beksaan gliyongan sinenggaan noti rama manise ikang ambekso gandes luas tansah maraati lelewane ami ilangeni arya sengsem ing moji iwak. Hae hae oh hae hae oh hae hae la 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 yeah. Ina arung ladrang gliyongan laras lendru pada tema nyuro hangi ringi beksaan gliyongan sinenggaan noti rahama manise ingkang ambekso gandes luas tansah maraati lelewane ami ilangeni karya sengsem ing moji iwak. Hae hae yeah. Pinerang ladrang gleyongan laras lendro patete manyuru mangiringi bangsa gleyongan sinenggaan natwirama gandes luas saya marati lelewani emilangeni karya sangsem katumingan.
wancine talu miwiti pagelaran kita durung geter top budaya ingkang sampun sami siaga dina bena ing beda mugi lestario tirta budaya amba muji rahayone kalisa ing sambikala ing pagelaran asline tirta budaya asline tirta budaya talu miwiti pagelaran kita durung geter top budaya ingkang sampun sami siaga dina bena ing beda mugi lestario tirta budaya muji rahayone kalisa ing sambikala ya manguwok semanyura wancine makut kangga praetna kanaskara wasing pagelaran kang becik ketiti kang Allah ketara iku apranata golek ekwan pindho prapaya bos rahina ketumadang yeah.
Assalamualaikum Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para pepundhen, para alim, para bapak kiai bunyai ingkang kula bekteni. Para pinisepuh sesepuh ingkang agung mastuti dumateng papoyan ingkang utaman ingkang pantas pinudi-pudi. Para pangembating praja, para satriyaning negari, minangka pandham-pandhame para kawula dasih ingkang pantes ing hormatan. Nggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Desa Taban, serta perangkatipun ingkang kula hormati. Langkung-langkung Bapak Pepundhen kula Ketua RT RW ingkang kula hormati ugi. Nggih panjenenganipun Bapak Tamu Kakung Sumawana Putri inggih baraya agung terakhir kang satu Mahabik Wirbudi Dharma pantes sinudarsana. Saderengipun kula matur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken muji syukur prasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit saking lumituning barokah saha satemah ambabar daya pangaribawa ingkang tumandung dumateng kawula dasih. Kacikna saklebeting kelenggahan menika panjenengan sedaya tasih pinaringan kepal manunggal kanthi karaharjan tebih ing sabikala. Nggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalu niki gadah kajat-kajanipun syukuran. Mugi-mugi kajanipun Bapak Kepala Desa sekalian mugi-mugi dipun paringi ayem tetep dipun paringi badan ingkang sehat panjang umur. Kathah rejekinipun Allahumma amin. Shalawat salam mugi kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang paring pinten-pinten tutunan saha suri tauladan kula dalah panjenengan sedaya. Mugi-mugi bejingipun ageng umatipun kita ajeng-ajeng sapangat pertolonganipun wonten ing yaumul kiamat. Allahumma amin. Kula sakadang prakanca langet budaya Turangga Tirta Budaya. Dalu niki sowan kabihantara dalemipun Bapak Kepala Desa Lamiti. Anggenipun paring lanipur dumateng kersa panjenengan sedaya. Sajak kirang kula nyuwun agunge samudra pangasami. Nggih didukung kalian barokah abadi saniter audio Mas Ari matur suwun. Didukung kalian kanca-kanca Pak Narutama Kopine SC nggih, YouTuber matur suwun rawuhipun. Didukung kalian seniman seniwati presiden kula menika Nduk Angel Rosmala kalian Nduk Silvi. Kula akhiri semanten kemawon anggen kula matur. Yen lepat nyuwun pangapunten. Jaya-jaya wijaya tilir ing sambikala. Ajining bangsa saka luhuring budaya, tirta budaya. Wasta.
Gebyar Semarak Panggung Gembira bersama Turangga Tirta Budaya. Wah. Di bawah asuhan diberi Bapak Sutrisno, Dusun Bungun, Desa Tamban, Pakel Tulung Agung. Nah, para hadirin, para kawulen muda, khususnya masyarakat Desa Tamban dan sekitarnya, balasannya berhibur bersama Turangga Tirta Budaya. Selamat menyaksikan. Selamat menyaksikan. Pagelaran kita nengge kabu jaya Jawi, jaranane campur sari Turangga Tirta Budaya ingkang nami pranyata seni kang kahalaka saindenge Nuswantara kabudayan asli Tulung Agung Dusun Bungur Desa Tamban aslinipun. Pagelaran kita nengge kabu jaya Jawi, jaranane campur sari Turangga Tirta Budaya ingkang nami pranyata seni kang kahalaka saindenge Nuswantara kabudayan asli Tulung Agung Dusun Bungur Desa Tamban aslinipun. Udane wis teka. Yalah nggih. Tirta ki banyu. Lapor. Jaketmu. Budaya ki kabudayan. Mas Bayu. Aman. Ayo. Tolong. Aku cocokan lho.